sing becano awa e dhewe karo menemsopur bolan kewan ya yaiku waha-poha makhluk ning awa e dheweki diparingi pikiran wan rasa dipasrai kanggo ngatur ngalan donya diparingi pilihan kanggo milih sakjroning d kan bakale bakal dicali pertanggungjawaaban diparingi atkalaan pikiran lan rasa kuwi keparingane pangeran yen ora mudeng pikiran lan ora mudeng rasa mula ora isa mudeng awake dhewe iki dipasrai kontenthi apa saka so, bentuk fisik wae sampean mesti beda karo wong liyane senajan rai kuwi mung isi nem pripat loro irung siji cagem siji Naning wong liyo ora bakal keliru ngarani sampean brepit nalika ketemu ning dalan senajan ono bocah sing layar kembar Namung wung tuwane tetep isa duwe tengeran kanggo medhakke siji lan liyane. Ana sekitar 7 miliar manungsa enggone iki ning krai lan tenduk fisike beca beda. Iki drum sangu tettaromane koyo to sithik cari lan DNA. Iki bukti yen pangeran kuwi maha pencipta lan maha kreatif. lam sekaligus bukti yen awake dhewe iki ancen spesial, khusus. Yen ono barang utawa produk sing diciptake mong sithik utawa limited edition. Mulane narimo ing pandung gue tegese dudu pasrah tanpa nglakoni itiar. Tanih mudeng hawai dhewe iki diparingi jinis akal sing kepiye? Lan cocogke wakoni tugas dadi opo. Ana keperang babagan sing kuwi minangka gawan bayi, babakan sing ora iso Nah, mangerteni opo pakat gawan bayi ning awake dhewe lan banjur migunakake pakat kuwi kanggo nindakake tugas sing selaras karo perintahe Gusti Allah, gue jeneng diarani narimo ing pandung. Karakwan bakat alani bisa diperang dadi rong bagian yaiku kaya pikiranmu lan kepribadianmu. Dene kepribadian awake dhewe saiki kuwi kebentuk amarga loro yaiku siji kan bayi utawa pribadi genetik lan loro pengaruh lingkungan. Dati, ojo nganti sampean dia cara urip sing melengkar. Nah, saiki panjur piye carane kanggo memahami pandungan kuwi? Awake dhewe iki kebagian apa lan apik e didadi apa? manungsa kuwi duweni wates kang jelas antarane utek kiwa lan utek tengen. Senajan saben wong nggih utek kang utuh kiwa lan tengen, nanging ketep ana sing luwih dominan, mbok kuwi sing tengen utawa sing kiwa. Miturut Roger Sperry, otak tenan iki cenderung visual, intuisi, lan simultan. Dene utek kiwa kuwi verbal, analitis lan urut. Utak tengen kuwi jupuk gambar kang umum panjur spesifik utawa deduktif, dene utek kiwa kuwi jupuk gambar khusus panjur umum utawa induktif. Apa penting ngerti bab iki yen disambungno karo psikologi positif yaiku gangguan level flourishing utawa insan kamil. Mulu awake dhewe kudu fokus marang kekuatane awake dhewe. Nemu sing paling kuat banjur mupuk kuwi ben iso sayandabi, ben dadi ahli. Tegesil fokus kuwi njupuk papakan sing apik saka kekuatan kuwi lan Ninggawa jenenge allo. Introvert yaiku golongan menungsa sing luwih seneng karo jagat batine dhewe utawa internal. Dheweke entuk energi saka njero awake dhewe. Dene extrovert yaiku wong sing luwih seneng karo babagan sing ana ing njaba awake dhewe. Dheweke entuk energi saka njopo utawa saka wong ing saubenge. Lah ana imbang wi jenenge ambivert, tapi ora wong sing imbang persis 50-50 utawa 50% 50% wi rama. mesti ana sing luwih keminan. Nah, saka so ora kepribadian iki wis mesti nek wong saka tipe sing beda ukun duwe kesenengan sing uga beda hobine mesti beda contone introvert iki bakal luwih seneng lakoni wektune kanggo nulis maca utawa telangan HP dhewean tinimbang kudu nongkrong karo kanca-kancane amarga kanthi gwekan dheweke bakal oleh energi ener recharge lan kosok balene wong tipe extrovert kuilu ya seneng metu lan nongkrong karo wong akeh nopi lan sapa nanggalane amarga yen dheweke luweh krek ketemu wong mula luweh akeh energi sing bakal diolai.